ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Nyono Gering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendara marang Ponokawan. Nggih nggih. Ngaturaken panuwun Den. Tiba padha-padha Kakang Semar. Kula ngaturaken panuwun Ndara. Petro. Iya Petro. Ora apa-apa. Lha kok dadi iso padha ana ing pinggiring kawat Candra Dimuka. Do adem apa piye? Mboten ndarahe bakal gawe nempuk Bathara Guru sing kula kali Bapak Ali Petro disirnake. Aku dadi terus ndara sing iso milujengke kali kula. Iya, panjenengan pitulunganing dewa. Dewa sinten to? Dewa gedhe tur dawa. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Heeh, kok rumahku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloke. Wah, piye? Tak deloke. Wah. Piye? Weh lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wow, terbelok iki. Wadut ora. Aku dadi iso dadi kaya ngono. Sapa to reng? Wah, oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka. Opo. Muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Opo Nolo Garing. Matamu kok kaya reting. Reting udah 70 ngerti. Sing sangunake kaya ngono kuwi, sing sangunake mata kaya reting udah 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo ngaku wae. Sakarmu. Oleh ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu wis. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng awita dencengan jancane ana ngapa to Kang Togok? Kok pirang-pirang dina iki Kang Togok kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapae, Gak? Ya ora ana apa-apa lho. Goroh kowe iki goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ana apa-apa ki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saorane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku ki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa?
Ora karo sapa-sapa, ning dibeda karo lakon sing tak lakoni. Lelakon sing dilakoni iki tegese aku ki gagas karo impen Nilung. Impen? Heeh. Ameng impene kok tok gagas, Kok. Ora usah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming panakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen. Upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas. Ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impenku ki ngembet karo adikku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adimu to, ning udu kowe. Impenku ki ngembet karo adikku, ya kuwi Semar. Lho. Aku ngadi ngaran. Monggo kowe ki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora ndereke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gek ming kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar, ning Karang Kadempel, kangen-kangenan. Rasa. Kok rasa? Nek ketemu Semar ki seneng, lek ketemu anak-anake Semar ki mreteli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman. Nganggo kalung ya loro. Nek dikira wong brewu. Nek dikira wong sugih. Ah, ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung. Nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lho. Nah iya. Mula ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impenku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adikku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arep Sumatera. Ora. Nang impen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa umbak nganti ora ketok. Geragap aku tangi barengi kluruk ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Long, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adikku Semar ya Lung. Rekat lampahing rata tanpantara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Eram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos dangu sami mbawacana. Kasarupraptanipun Ki Lurah Bagong ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togog mangono pangodas marane. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Pak Togog. Sapa lu? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, ya kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi, buah-buahan kuwi lebokno arep mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ah ya ponakane kok ya. Wah, ngopo? Bukake wae. Ada perlu sama dikau. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho,
Wis buka. Wis tak jugil. Ora edan gawe lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Pak. Yo. Kurdo Surma Bangga Wagut Gati Nyomawukyat Hiro Wang Oh sembah bektiku ya Pakde ya tak tompo Pakde bilung bektiku ya Pakde ya tak tompo Bagong Cak Bagus kok omahmu wis beda Pakde beda piye kok nyenyet ora ana apa-apa weh gleleng kae dhuwur kae lukisane sapa ya Pakde ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa lho kok kaya celeng lah ya sekarang sing gambar ya ora patek iso mula ya wagu bentuke Pakde apa aku ngaturke bekti ya tak tampa Pakde bilung mbok gawe-gawe wedang ngono Pakde wah malah di wong tua dikongkon ya tak gaweke senengamu apa kopi ya pahit apa legi pahit legi ngopo kopi kok legi jane eneng ngopo sepisan aku silaturahmi Pakde ya tak tampa karang ya suwe ora ketemu karo Pakde togo kangen to aku mestine menungsa kok lah iya sing angka loro aku ngaturke berita lelayu lho berita lelayu sapa sing ora ana adimu ora cangkeman Gong cangkemmu malah ngunekke lha kowe ki tak unekke aku ki Pakdemu nek unekke bocah cangkeman ra ya sabar-sabar to kok malah genting ngunek-unekke wong tuwa ngene ya Pakde rasane nesu dhisik aku tak matur karo Pakde bapak kuwi nganu apa jenenge digawa karo adiku sapa Bathara Guru lho digawa sebabe ceritane rak aku ki pengen bangun desa apik kuwi kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa bener ning aku entuk sasmitaning Jawata nek aku bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala bapak ngendika Bapak Semar ngendika kuwi anane ning kayangan bener Pakde bener kuwi panganane dewa arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala terus aku pasrah karo bapak wis nek ngono mangsa Baranga jare bapak kuwi Sanghyang Ismaya kakane Bathara Guru mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa bapak terus matek aji pamengkang pameling
Pameling. Terus Bathara Guru teka. Oh, teka ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep mbangun desa ki ora tok bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora cremongan kok ngomong apa bang. Aku seneng nek Pak Dene suwi cangkeme iso mlembung. Mbok dongkulmu mlocon. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong apa? Apa tenan kaya apa? Kaya iwak apa? Iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Neng kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula, kedah tata krama kedah nyembah. Lah titah mau sapa Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru kon basa Bathara Guru. Aku ora muring to, Dik. Ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon ndi? Lah kuwi sariramu kaya horen. Horen dongkulmu mlocot ora. Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrei lambemu kuwi. Nggawa ces trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge Pakde sing nggone nyiksa wong kuwi. Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang. Ora ndiyeng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petro ya ngono. Petro ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tomi. Toga kuwi supaya mbantu karo bapak aja nganti bapak tekaning sirna, Pakde. Manikmaya kok mesti ngono ya. Mula kok tak kandhani ya, Gong, aku sajeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manikmaya kuwi mergo nuwun sewu arep kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pakde Togong ning jagat kok Lek Manik sapa? Ora adine bapak aku nang undang Lek Manikmaya ki kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manikmaya wis sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Kok Pakde dadi elek? Ambiyen aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manikmaya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku ming gojek, ming ngajar atos sing balung mleting kulit dilaporke karo Bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ning nglaporke Manikmaya muni kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal ya? Bapakku, lho bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omong critane sik to. Ah iya terus piye? Bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan ming kepengin dadi diwaning para dewa. Kowe tak dadekke diwaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon.
Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal, cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane, pagering gunung sisih wetan diserot, mula saparuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh, terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manikmaya. Pancen kae kesasapan jiwa, kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manikmaya nek karo aku kuwi ya gething. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gething. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ah iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpake patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra urung mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandeng kowe kakange bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah, aku ora kelangan bapak, aku ora kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Togok malegak legok trembilung kang Sarawita. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu ki wong awas, ndaramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajake seneng. Weruh polahe beda karo wadat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora gesek. Wah. Arep golek rondo sih. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan lho ya nyaut-nyaut siji loro. Iki Pakde ganti septo Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Ning nek wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Oh, Pakde. Para Sang Arjuna esmunya kang
kamanungsang kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayu toya wanta lho apa ora gleleng piye saiki to rasake awakmu piye edan kaya bar perawatan tanganku halus banget ya Pakde kowe iki wis dadi janaka kok padha Pakde tegep malah kurang ajar saiki wis baguse ora jamak kaya ngono lam perjiwatan boyo mira boyo ingsun sun remuk dadi ndika wong ayu jagat dewa bathur ya jagat pangestungkur iki ana boyo kok iso ngadeg malah kewirangan toga kowe wis kowe munggah nang kayangan munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe arep ngopo arep sulo rasa nganggo sulo bareng ming mulat marang ta Janaka ki wah sik kok iso tenan iki sing mlebu ning awakku iki apa kewan cilik-cilik iki lho cekelke ayang siren sawetawis ngrisi marai ora iso konsentrasi wis candiak kowe modiara ngono ya kok nggih wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis munggah ning kayangan kok sing ati-ati ya Gong tak dongake muga-muga sembatan nggonmu nyelametke wong tuamu iya togo mbilung kula wonten dawuh ndara boroke ditamban tukokno bedak doris bedak kirik mbilung tak basano malah nyelekit ning ati wis ngono ya Pakde aku nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Semuriris eko balik Kakang Ismaya Kakang Semar piye Bathara Guru aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama. Ya mung kudu nata ati dhisik Manikmaya. Kakang samanggestunipun sedaya menika namung lelamisan. Krana menapa kula ajrih wiwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Kakang menapa ing sampun kula aturaken menika kula jabel. Malah sakmangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing Kayiwangan sayekti sakmangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmataning kahyangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik iki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong aku wis dadi wakile wis saguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing digayo dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun. Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babagan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sakmangke estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sakmangke malah keparenga dinten sakmangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing Kayiwangan. Monggo kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Kakang Semar sakmangke kula sugata wujuding pelempertangga jiwa miwah jambu dipa nirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating pelempertangga jiwa menapa dene jambu dipa nirmala Kakang. Ora ngemok nyono lah kok dadi malik grembyang kowe Manikmaya. Waduh ora sida mati to. Oh, lha piye? Bathara Guru paring pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya matur nuwun. Malah bapak dijak mak emplem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Ambal mertangga jiwa ya ora doyan piye? Mertangga jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semar estu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, aku ki mengkari manut. Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong alamku karo alammu ki wis beda. Kowe ning kahyangan, aku ning donya. Ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelempertangga jiwa, jambu dipa nirmala ewa dene mbok paringi
Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Manikmaya. Miyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kekonang samsara tetan padhang kasor lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga Indra kula wonten paring adhawuh Cawisna Pelemertangga Jiwulan Jambudipun Nirmala dimen didhahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kula dhawuhake lawan jeneng kita nun ngestaken dawuh nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra lang-langing dia mangung-mangung kanduan rimang releno tanpa kanen Katen prayitna sumuri reseka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi munggo Kakang Semar kula aturi angrahapi Pelemertangga Jiwulan Jambudipun Nirmala Kakang Nayantaka keparenga kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake. Nadyan Logaring lawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosaken nikmating Pelemertangga Jiwulan Jambudipun Nirmala. Waduh, matur sembah nuwun pukulun. Dene paduka kula sampun paring palilah kula ngraosaken wujudipun Pelemertangga Jiwa. Matur sembah nuwun pukulun dene sampun paring palilah dhateng pun abdipun Petruk. Ora usah dadak sangga runggi walang ati. Pono kawan garing apa dene Petruk maragake ora hapono. Yata laruta saking godha sang Kurakala. Yen amutusa Sang Sri. Ki Lurah Semar Nalagaring tuwin Petruk. Wis datan anggraita. Nalika semanten Rahab nggenya andhahar wujuding Pelemertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Parandene mangke datan graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun. Sawise nggenya adhahar katingal bingung-bingung Lurah Semar Badranaya tuwin Atmaja kekalih Gantaka plak kapidra datan enget Purwadaksina. Petruk apa dene garing kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning Manikmaya keregetan kelawan kuandaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wahyaning mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake kuandaning
Kakang Ismaya garing apa dene Petruk wong ning telenging kawah. Lho niki ngestaken dawuh paduka pukulun. Kaya ora ana ingkang ngepalangi marang kalandraning Bathara Guru. Titah ingkang ora gelem nyembah, titah ingkang ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya Sirna Margalayu. Mung kari nyemplungaken ing telenging kawah Candradimuka. Nonamit pasang Kalimantabe. Tinebena ngila duni dumawahing tawang-tawang pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing Madu Kesma pun Janaka ya Sumarta Margana Kumbang Aliali Pilikiti ya Sang Kuntilisir ingkang sowan pukulun kocap kacarita kaimet kecap campuri mrica praptaning Raden Janaka nyerbaba pindha sata lininting sata manggih krama diweja pukulun kula ingkang sowan pukulun kekatone cuk ane wadone cuk apa ya lali aku kaya per lapar manoke mabur kowe endae padinge Ilahing Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng iki kaya titah ulun Arjuna mekaten bulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira mulan-mula Sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepan tingkah mungsuh niran padha kadang ayu toya andalik toya kasinggihan mekaten pukulun kula ingkang wayah ing Madu Baru kula pun Arjuna pukulun wayah kulun Janaka inggih pun Permadi iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Badsuk inggih Margun Bapak Pendi inggih Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang pukulun sembah kula kunjuk ngersa cenila paduka yo ulun nampa akarya bombong diasulun ora liwat pangestu ulun tampan ana kula pending jimat mari pindaning kesendesen
Arjuna wonten timbraning dawuh ana wigati apa dene jeneng kita suwan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna nendang. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sangling sepisan bekul namung badhe nyuwun prisa. Yo Arjuna apa menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dina Kamis Arjuna kita kuwi sowan dewa aja sembrono Pukulun sowan kula sumaduka wangadi Pukulun mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi ponokawan kula ponokawan sapa ayo bab ponokawan kula Pukulun ponokawan sapa baron kalih bagi ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan Pukulun awit kula mangertos Pukulun bilih kula nampi pelapuranipun masyarakat saking kalengken jembal Pukulun bilih Kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing arti Siulaulu inggih menika Kayuwangan Suralaya Pukulun kula nyuwun dawuh menapa Pukulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petruk Arjuna wonten dawuh ngertiya pancen Semar Garing lan Petruk sowan ana ing Kahyangan lha menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Maerot menika klebet paranormal mekaten Pukulun ngerti ya inggih yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka aduh Pukulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Arjuna pamekancing-kancing mangat kelap-kelap lerkin bener ora iki cincingane gol bumi koncang-kancing langit kelap-kelap katon lerkin cangeng risang mawe gandung ajep
Kincang isang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayit Arjuna wonten paningan dawuh. Kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejet padha kalawan jeneng ulun. Bukulun kula mboten narimakaken. Dene pukulun sampun wantun gendhak sikara kalian pun Kakang Semar Garing Mropo dene Bagong. Kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika pono kawan kula. Kula mboten narimakaken pukulun. Mulai pukulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk. Kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke pejahi sedaya peteng sanget pukulun. Kula suwun kanthi sanget paduka pukulun menapa menika mangsulaken pono kawan. Mulai boten mangsulaken paripaksa kula wantun kaliyan paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Kula ingkang boten narimakaken lawi saged kahayangan badhe kula obra-abrik. Arjuna, yen ngono kita wis wani kelawan jeneng ulun. Gangge menapa kula kedah ngetingalaken Darma. Kene menapa kula kedah ngetingalaken Darma Wisata dan Babagan. Kene menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka pukulun menawi pakulun. Sampun boten saged dipun ajeni. Kula ingkang boten narimakaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi monggo pukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajir. Arjuna, kita kenggonan apa teka kita ora temama wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula. Yen ngono kita bakal ulun tibani Cis Trisula. Pukulun kula gadhe pusaka Cis Triyamin. Menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka. Tampanana Cis Trisula kelakon jebluk dada kita Janaka. Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Janaka lha kok dadi kita digdaya kaya mengkono. Cis Trisula Ratamama pukulun sampun mlajar kula ingkang badhe ngruwajengan dika pukulun aduh ketiwasan. Ora kaya kandhane kaya ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Kosek. Lho kosek kita omong apa? Aduh cilaka iki aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek. Konangan kowe. Ngomong kanjur kaya ngono iki. Kula ngaturaken bekti kula konjo pukulun. Kula ngaturaken bekti kula konjo. Sembah mambet kula kunjung sang bekti pukulun. Serasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo. Lah kok iso dadi kaya ngono? Nggih pukulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Wis konangan iki. Wis pun kula bloko sutane sampeyan nggih omong jitet cangkeme. Dewa karo dijitet cangkeme. Bapak kula teng pundi pukulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apik niku bakal oke sing bantu. Bapak kula teng pundi? Bapakmu didokok neng
pinggiring Candra Dimuka. Alah, Pak, kok lekani kaya temen. Klumbruk kok kumban. Modar kabeh. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu. Bareng mripate drubung laler. Do mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman, Bu Kulon. Kula mboten kepengin bapak kula sami pejah kados mekaten merga pokal gawenipun pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun ing ngersanipun Jawata. Ingat ingsun semedi. Ora pati-pati weruh barang apa wae. Ora pati-pati ngambu gondo apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah bedal. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, barang. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Nyono lho Gering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendara marang Ponokawan. Nggih nggih. Ngaturaken panuwun Den. Tiba padha-padha Kakang Semar. Kula ngaturaken panuwun Ndara. Dipro. Petro. Iya Petro. Ora apa-apa lha kok dadi iso padha ana ing pinggiring kawat Candra Dimuka do adem apa piye mboten ndarahe bakal gawene Pukul Bathara Guru sing kula kali Bapak Ali Petro disirnake aku dadi terus ndara sing iso milujengke kali kula iya panjenengan pitulunganing dewa. Dewa sinten to? Dewa gedhe tur donya. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Hooh, kok rumah saku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloke. Wah, piye? Tak deloke. Wah. Piye? Weh lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wah, terbelok iki. Wadut ora. Aku dadi iso dadi kaya ngono. Sapa to reng? Wah, oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka. Apa? Muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nolo garing? Nolo garing. Matamu kok kaya reting. Reting udah 70 mesti. Sing sangunake kaya ngono kuwi, sing sangunake mata kaya reting udah 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo ngaku wae. Sakarmu. Oleh ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu wis. Bebas wae pokoke. Oleh imbal nek perlu imbal.
Ah, lah kok dadi Ndara Janaka. Wah, jan wis. Iki kok dadi mbuh. Ah, ndelah. Muni mbuh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Mbah, wis ora do takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus lakon piye? Ki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Bathara Guru? Wah, wedi ora. Lho. Apa? Wah, domongi kok. Dhek ngentokke guntur geni guntur angin. Aku ngotokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Kandawaru binangun suwung. Terus aku sing arep nggoni. Ya.